tanpa kalau wagisir. Jebulane ora ngurung diringi kembang cepaka terus pamriye men cunduk kamulyan kembang cepaka wah nek kembang mawar mbabar rasa bingar utawa bahagia mbang mlati mbabar suci ning ati lho kembang-kembang iki ngawa teges dhewe-dhewe mbambang Cunduk Bambang Dengkul Murah. Iki sapa sing pareng ngersake, Truk? Iki pisungsung utawa persembahan dari menjadi Bapak Teguh Cakranegara. Kuwi pepunden saka Jakarta kono sing ngasta minangka dadi ketua 3 Pepadi Pusat. Pepadi iki Persatuan Pedalangan Indonesia. Dadi panjenengan iku ora diaturke karo sapa-sapa iki kewajibaning Pak Teguh. Nggone mekarake budaya sarana nanggap sliman merga panjenengane wis minangka dadi ketua 3 Pepadi mula ana wayang virtual ngene iki wajibe ya ditanggap karo penggede-penggede Pepadi Pusat kono men dalang-dalang sak wiyagane ngene iki tetep melek mripate. Ah iya. Ora kok kriyip-kriyip. Wah apik iki. Iya. Ya ming rada aneh iki mau kok rada beda lakone. Iki tak omongi ya, Reng. Mula wong ki iso open. Open tegese piye? Iki ana salah sawijine kanca dalang sing seneng ngopeni lakon-lakon lumantar majalah-majalah basa Jawa. Akeh banget. Dilumpukke dikliping dadekke buku. Mula mau tak goleki sing iki sesuk lakone Niken Indriani sesuk bengi. Dan kuwi lakon apa wis to? Ayo kuwi kudu diopeni ngono kuwi ndak kentekan lakon. Virtual ning kono lakone Rama Bargawa. Virtual ning kono lakone Sumpah Rama Bargawa. Ning rungono sing lakoke Pragutawati. Semakae anggere dienggo wacana apa jenenge kasanah utawa oke lakon wayang kuwi pancen ya wajib dijajal dikelirke kok ya, Truk. Ya, ora mung ditulis. Mula diwajib dikelirke, dipiye carane supaya apik. Oh iya. Matur nuwun karo Pak Teguh sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Iki wae nek ora tak ayo Bapak belum nimbali wayang Sliman lho. Oh iya lupa udah langsung aja tanggal berapa? Piyai nek ngono kuwi nyenengke. Iya. Sapa ya sing urung? Lho. Kok sing urung sapa? Maksude arep tak tembusi lho. Iya. Ya, ki akeh nawala sing kepareng bengi iki tiba ning pangkon, Reng. Diwaca mbaka siji, lumantar WA. Ya, matur sembah nuwun. Nggih. Niki nggih, matur sembah nuwun nggih. Oke, Pak Teguh nyuwun lagu Nyidam Sari. Waduh, nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wah, sembah nuwun. Wah, ya iki oke sing padha nonton ngendikane Pak Teguh, Pak Tumiyono barang mresani. Oh, apa? Heeh. Kena ora lungguh sing rada ceceng.
Soale kamerane iki sok saya medun. Terus Gareng Petruk ra ketok terus sing do nonton wis bubar iki jane burung. Tak cecake. Ha iya. Matur sembah nuwun. Wah, kanca-kanca ya isih semangat. Heeh. Penak banget anggere muni uyon-uyon ya, Truk. Sesuk dijokke Truk wektune. Ya. Mulai tit on air iki 7:30. Heeh. Uyon-uyon sak tutuke lagi talu. Uyon-uyone kurang ki mau. Wah. Penak tenan muni pelok barang. Wah. Slendro ya apenak. Pokoke apa-apa penak nek jangan iki. Waton ora ragat iki mesti penake ra jamak-jamak. Ha iya. Nyenengake kok. Sinden ana pira, Tru? Ana 5 biasane kok ora ngurangi ning tetep 5. Heeh, matur sembah nuwun Pak Teguh. Nek diwedeni bakale ketrima oleh prihatin. Ha kok medine mung ngajak apa glundung pringis. Mlaku ngalor ngidu kok madang barang. Memedi kok doyan sego. Waduh, udu iki aku yang ngono. Sing siji gembung tanpa sirah. Oh, nah, gaweane klekaran ning resban kae. Anggres muni nglekaran wis wetenge tok sing ketok. Wah iki wis sirahe ucul saka awake iki aku. Ora kena. Sing jeneng prihatin ki ora kok niat golek demit ki ora gong ning sing jeneng prihatin kuwi mbasuh lahir batin, ngresiki reget ana ing jroning batin. Lho nek perlu bengi wi tangi gregah njukuk banyu wudu terus tahajud. Ngono kuwi kowe ora tangi gregah bisa goreng ndok kaya lahir prihatin nanti. Iya. Wah, jan ngapur tenan aku wis sesuk tak owane, Tru. Ya, prihatin ki ngagengake asmaning Gusti. Lho, suluke Jeng Sunan aja turu sore kaki ngono ae pancen ya niate pen prihatin wong melek iki prihatine gedhe. Mengkono. Heeh. Yo karo nembang terus. Lah iya apa karo bal-balan. Iki rasa atos-atosan, Tru. Ayo. Tak wacane dhisik ya, Tru. Ya. Nyuwunane lagu saka Pak Teguh iki nyuwun Nyainyi De Adam. Wis. Wis dienggo mau bengi kok iki arep tok-tokke meneh. Nyainyi De Adam diwaca nyitet. Nyidam kok nyitet ora. Ha iki entuk-entukane nek sekolah online iki ngene iki. Heeh. Iso ngeja ora iso maca. Nyainyi De Adam nyidam seasar iri sapi sari. Heeh. Sindene sapa sing disuwun? Iki nek menurut tulisan iki Mbak AG Jawa Timur. Nabrak ndasmu. Ora nesu to, Gong? AG NES. Agus. Udu. Gus. Udu. Agnes. Agnes IA. Oh, Agnesia. NAN. Ada. Oh, ada. Ayo. Nanda seasar iri nuur. Apa ya, Tru? Nur bae. Ha iso ana terusane kok nuur ieng nuring mubeng kutha. Kae turing. TYAI tai. Tias. Setan. Nah, jan aku saploke sekolah online goblok tenan aku. Wah, digawe goblok-goblok ngene iki ya negarane ade ambuh aku ora ngerti ora. Ayo jumeneng. Ya. Agnesia Nandasari Nuring Tias. Ah iya.
dibawani. Heeh. Panyulan saka Pak Teguh. Iya. Duh wong bagus. Ana sing mengetik ya? Heeh. Ayo wong pigel cengkok iki ngene iki arep dicengkok modal piye-piye kecekel. Wong bagus. Papujaning ati. Ah. Ayo. Ora katen bacangkemu lho. Cangkem kok dikaten bak. Ada nama gitu. Kaya ngene wong nandhang asmara. Penak tenan. Warane cetha, banter, dasare sound sisteme ya modele wis telogoni. Apa? Model saiki lho, teknologi. Ora telogoni, heeh, teknologi. Suara iki sing angel nek pindah langsung ngono lho angel. Nek langsung ngono mandek nek ana sih ora mandek. Mami. Mas seneng terusan. Ayo. Ming Pak kuwi ora mandek. Kurang medun. Kemedun. Mama. Yes, bener. Besok kapan katakan jejer lan badek bagus. Umpamakna yen nah
kodo tanpa sasat darah den pepatri neno yedam sari matan terus karo ngaso ha iya dirungake neno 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 nak tedet nak nak kuwi kendange arep model piye anu apa di tungtungan oh iya dadi ora dan tilu dan den ora ning nganggo kaya keroncong kaya selo oh Yo. Kendange di ngono ora persis heeh iso dirasake kaya krocok apa Gong ayo lho apa bayangno krocok kroncong wah kok kroncong dung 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 mata indah bola pingpong rasane aneh rasane aneh ya wis
Semene iki ora kok ngono kuwi, Gong. Wis arep suwuk alon-alon. Anti ora kok cangkemmu tak tuntak. Nganti sing ngendang jaipong lemper siji dimplok kabeh. Lagi ngene. Monggo wong lanang ora kulino ya ora kulino. Semengane. Wah, nyenengke. Jane tak enteni ket mau kok ora mengetik-ngetik ya. Entek baterene wae ya. Ambo, aku ora ngerti. Paling golek cas iki. Ayo. Cas. Heeh. Biasane iki anggere ana sik mengetik iki terus tulisane ijo ya, tulisane mengetik. Wis ora apa-apa dinteni sik. Ayo, yo teruske. Yo. Ki mau Mbak Agnes. Heeh, saiki gentenan. Ya. Aku arep nyuwun Mbak sapa jenenge? Ayu. Ya. Jumeneng Mbak Ayu alon-alon mau bengi tak hibur nganti walah. Guyu nganti ngompol. Aku turu nang kursi resban kok mambu apa to? Apa Mbak piyang-piyang. Kiraku kowe tan citra. Ya, terus engko tibake anganteni nenane anena nanena. Penak banget. Mengko anting sing keras. Engko neti karo sapa jenenge? Sapa? Wahyu, siap-siap mawar merah. Oh iya. Apa namanya? Sepupu mah sekuntum. Hah? Sekuntum. Oh sekuntum. Sepupu. Halo, wes hop gak nembang sik malah guyu. Oh sekuntum kok dadi sepupu. Ora apal cakepane karo anak nang nggon salon ki suarane gemplunggung kan. Sepupu mawar merah yang kau berikan kepadaku di malam itu. Sampai mana ku jemput? Ayo. Oh, napa Pak? Ku jemput. Oh. Dipethuk. Kula krungune dukuhe, Pak. Wah, kowe iki. Kupingmu. Heeh. Yo. Nggih. Kiraku kabetan citra. Bagonge ira pirang telung bengi iki omongane wis apik lho, runtut lho iki semale arep dilewer meneh. Ganti Bagong iki wae sing Waduh. ben tak patek Kok otra. ketok tua banget. Ya wis ora dadi kabeh. Apik temenanan iki ya, Tru. Mbah. Mana mah ngiler netes terus jijiki kuwi. Wah, udut barang. Jarine pun mboten oleh udut. Tegesan. Oh. Marga Bagong upama wong tenan ngrekoso tenan yo, Reng. Wah, wis
Kesiksa uripe iki. Ah wis dingkluk gek. Gulune gathuk ro dada. Tangkeme ombol rajamak ngoweh terus. Bathuke sirahe nggo dhuwur iso nggo jagongan to kuwi. Dijejeke kei gelase ora ambruk. Cerewet. Mengar muni cerewete rekoso to. Cerewet. Stop yuk, stop. Ganti. Aduh. Sudah ada tanda-tanda masuk ini. Aduh, tanda-tanda. Iki wah sing ditulis Mas Bagong nggih. Mila jazak telanjaan. Aku sing maca. Waduh, suwe iki reng. Ama asmas. Beaba ke eng babi. Bagong. Bawa apa kuwi? Bawa. Ojo teh utureh uru. Ayo, wak kletak dasmu kae. Turu. Oso ere. Sore. Ke aga ke iki. Tangan, kaki. Embe aba ek. Apa kuwi? Mbako, mbak. Azu, asu. Ayo, mbak, ayo. Wis ngondak-kondakan wektu aja turu sore kaki, sambunge wanci ndalu. Oh, sapa gong di eja. Apa. Bapak. Iya. Teutu imi ya aya ono. Ayo plesetno, nek wani plesetno, ayo. Plesetno Bapak Tumiyono. Kok pas ya pas nek kuwi mbangane ra dikeki ya. Yo. Nggih, baten iki gantas nggih. Ganti. Kuwi ora ana sing njaluk kuwi mau. Jenengan wau sing nyuwun. Aku ora kok ide to. Aja turu sore kaki Ganti kong, ra betah. Rasane aku melu ndingkluk ya. Nyangking pokor Kanca kencanane
sandang sandang kalawan pangan ya iku wayi ketoke Menika krawan Mbak Mimin karo sapa kalih penunggune. oh iya oh iya syukur wah lha teko ya saiki kae wong ngerti ndak dijak pentas lha teko dipepetke ya ora apa-apa ya Mbak Mimin Mbak Apri rawuh iya wah nyenengke iki heeh terus ya iku bagaian nipun wong melek sa wong melek sabarna rima rima gedhe pangapuramu ya sing gedhe pangapuramu mas kepujan Neno Kang Mas Kamrati Tesati Lestari
karo dientekke. Nah, none mendah boyo ento setan urip lan nandika Ayo. Ya pamunure Pak Tumiyono iki mau sambung wanci ndalu. Oh ya. Menika saking Bapak Hadi Wiludaya. Lho. Saking Suromiharjo kirim salam mawon kangge paguyuban nahkoda kapal Pertamina. Semoga jaya selalu. Ditunggu tanggapannya Kiseno masih dirembuk harinya. Matur suwun. Apa iki? Transfer 1 juta. Oh nggih. Matur sembah nuwun. Heeh. Ya iki di aturake. Heeh. Kae lekmen karo lekmen. Mbok yo ngaku sopan sithik. Ibunda Sukimin. Ibunda Sukimin rawuh karo Mbak Apri. Mok sore mau to Pri men jan Mbak Mimin Mbak Apri. Heeh. Lah iki aku jame meng kari setengah jam iki. Heeh. Ya nyuwun pangapura engko jagongan bae ya. Mesti niliki aku ta kowe? Aku ki nek lara nek jambung mari kok aku. Ngene ora. Oh, nilai mesti ketara mesti ngerti heeh. Aja kaya kancaku ya, ya. Kancaku semen rombongan semen iki nilai menggo buah sak keranjang ya. Edan tenan. Saiki lara ora iso nggo bisnis terus. Ya wis ora apa-apa. Isih meso tok anu tok eling-eling tak eling-eling tak nggahke. Oh. Agedange mentah. Bodho. Bales sesuk. Edan. Ya wis ora apa-apa. Sinden panu buah sak keranjang. Iya, iya. Wiyaga. Wiyaga ki pancen anu kok Mas. Ora ngegeki aku wis nganu apa jenenge iki nglenggono. Oh. Ora ngegeki apa-apa aku ngleng. Donga pangestune kanca-kanca ki luwih dari segalanya. Ah iya. Oh nyatane ya piye? Aku nang ruang ICCU kanca-kanca turu nang kebon. Oh. Mergo ya do ndongake kowe nang ora nglungani ngomah. Lah iya. Alasan. Nang nggo alasan. Luwih becik turu kebon bangane turu ngomah bunek. Ha iya. Tenan ketok kok wong-wongane. Ha iya. Mula tenan aku wis sehat, Mbak Mimin Mbak Apri alhamdulillah dongamu wis kembali dadi kemarin itu hanya salah diagnosa. Oh. Salah dikira aku ndek penyakit jantung ternyata ora, resik jantungku. Iya. Ning aku ya terus eling bahwa kesehatan itu mahal tenan, Tru. Heeh. Mula aku saiki ora udut. Kowe ngerti kebul apa? Pas aku mayang iki. Ayo nyatane balbul. Cangkeme mburiku. Iki ora udut iki, ngliwet iki. Dadi lambene wondoke nek ditumpangi ketel nom. Omong kesehatan ki penting. Lerenono ledo merokok. Iya. Alon-alon rasa perlu leren sek ki aja. Anu kok aku ora udut seminggu wae rasane wis kaya nganu. Lho, udut ning tak jami saiki. Oh, 2 jam pisan. Oh, 2 jam pisan. Heeh, tak hitung saka esuk tangi turu jam 8 nek jam 8 aku udut berarti engko jam udut meneh jam 10.
Nek jam 3 aku udut meneh aku kok jam 12. Dadi sedina iki paling ming 6 lencer. Biasane setengah dina iki 2 bungkus. Weh. Iki kejaba sehat ngirit. Heeh. Aku ora udut seminggu iso tuku TV 14. TV 14 ini matamu wis ra weruh. Arep tak nggo tak lilang-liling. Oh. Dadi aku nek ndelok berita, heeh. Aku nek ndelok berita nek mangkel karo sik nyiarke TV-ne tak walik. Men wonge gejegluk. Wis sak ngejak rokone. Tenan kuwi. Asli. Kok sing Tomer? Udu Semar. Siapa? Togok Udu. Semar iki kan adine Togok Udu Semar Togok. Ndara Janaka. Serius lho? Waduh, gayamu lah. Tenan. Lenggah sing apik. Wah. Ya ora omong-omong Petruk iki ngawur. Bagi pemadam kebakaran. Nyemprot dasmu. Bapakne kok dilokke pemadam kebakaran ora. Den pripun iki tekan ngendi? Tekan ngendi, Reng? Ampuh. Tekan ngendi, Tru? Embuh. Gong tekan ngendi, Gong? Mulane iki diajar maca. Kae, alas ki ana tulisane. A-L-A-S alas. Oh. Alas ga-gawa awa kawat, gawat. Ka-ka iliwa awat. Iliwa awat. 2. Apa ya, Tru? Kaliwat-liwat. Ngisore ba-aba ha-ha ayah buaya. Aduh. Bahaya. Ba-abanya banyak bebek. Kayak maksudnya banyak hewan buas. Alas ngendi? Alas gawat keliwat-liwat. Lah iya. Jenenge. Duh, sik tak kenalan. Wah, kae suwe kae kok. Ayo iso bubar jam 12 tenan cak kae. Mboten nonton jenenge meng gawat keliwat-liwat. Ana tambane ora. Coba. Wong iwi ngeingit wingit. Keaka apa te ite. Wingit kepatil-patil. Kepati-pati. Gawat keliwat-liwat. Wingit kepati-pati. Asa te utu omo ora. Sate padha mara. Udu. Asa te utu omo ora. Satu mara satu mati mesti kae terus. Satu mara satu mati satu hidup. Gawat liwat-liwat ping kepati-pati satu mara satu mati satu hidup. Begitu. Allah, matane. Kae ngisor kae isih ana tulisane. Wah, Andara Janaka ya seneng kok ya. Mulane kok. Iki nang gegere bapak. Ora ketoke. Sorry, Pak. Sik endi? Waduh cilik banget ya, Tru. Nyilih kacamatane, Pak. Kacamataku ki kacamata plus. Berarti kudu periksa iki nek plus. Ora kacamata sing didelok ki marai cilik malah. Ayo kacamata modern kok ya. Kersane ajeng teng pundi to, Ndara? Nyat langening kalanggiwan.
gelar pandan moncar sasada utuh. Tinon ler kakonang surem sorotetan padang anak sisi. Kasor lan pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga upuk krupuk. Katrenjo praptaning patih Udawa miwah sang Udawa entah kagiat sang Arjuna wae. Mareka den prayitna semores. Mareka den prayitna smore seka balik Titiyane Gandayani Trisanya Purnama sasi Kakang Patiuda gawe kaget inggih Raden kula ingkang upaya dhateng jengandika Raden Arjuna apa sababe dene nganti sumusul ning tengahing alas wale-wale menapa kula pasrah pejagesang kula sarana kula pasrahaken anak kula Punudawanta ingkang sayektos kepengin sanget kelamban daup asta lumiyat mengku garwa inggih menika atmajanipun Kakang Patih Praguta pun Pragutawati. Raden monggo nyatanipun menika sampun ngembet kaliyan kawontenanipun alinduring manduring inggih menika sinuwun Baladewa. Pawarta ingkang sampun semebar bilih sakmangke sinten ingkang saged mupu sayembaranipun Prabu Baladewa inggih ing menika badhe amboyong dhateng pun Pragutawati. Kula nyuwun tulung dhateng Paduka Raden Arjuna kepareng mbebantu dhateng anak kula Raden. Molat mara Sang Arjuna esmanya kang kamanungsanira Udawanta wonten dawuh Raden ora susah malang ati aja tida-tida rasamu yen wani ya wani yen ora ya ora ayo mara kaget awat-awati budal marang alun-alun negara ing Mandura aku percaya yen to pancen Pragutawati kuwi dadi jodho dhaupe atmajaning Kakang Udawa ya sira Jaka Udawanta ora bakal kurang jalaran nggone bakal dadi lantaran kasembatan panjang kamu. Oh Tandya bala Pandhawa miya gumulung mangung siring Satakara
Kambaung Surkati temerut lanjut sagung para ratu. Kakang Prakuta. Wonten dawuh lho. Wis marambah makaping-aping akeh para raja Nerpati. Ingkang nyoba kepengin mupu sayembaraning nata mandura wadene kabeh gagar wigar tanantuk karya. Alah dalah. Iya lho pitados. Jur nyatanipun Yai Nenggala menika sanes pusaka baen-baen boten sedang satengah titah saged anjunjung dhateng pusaka Nenggala nika. Ya mung saka pangiraku ra mung tekan semene. Mesti isih akeh para raja Nerpati kepengin ngayunake lawan Atmajamu Pragutawati. Dinteni sawetara dalah kae ranta-ranta sapa ae. Kula sowan ingkang sowan wa Lesmana inggih nandhang cara manten ana wigati apa mangke nek nyandhang linmas nggih wagu lah ya kowe nyandhang cara pinanganten iki wigatine apa kabar ingkang sampun sumebar tembang rawat-rawat diretampa pakul sinambi wara pamarta binandunging Karna Atmajanipun Siwapate Pragata namipun Pragotawati kasulistyaning warni luar biasa. Mila kula kepengin mengku garwa dhateng pun Pragotawati. Nanging jebul Siwa Mandura ngawontenaken sayembara cerdas cermat dudu sayembara cerdas cermat kuwi dudu ya ngger Lesmana. Oh sanes udu cepet-cepetan jawab tet regua saka klompen capir biyen kuwi jaman golek pasaran kuwi biyen ape niku sayembaranipun menapa wa piye wa nggih iki apa telo dasmu kuwi pusaka Kyai Alugara lah dalah mula kok murup pucuke kok iso murup nggih Yang iya pucuke iso meling-meling nandhake nek pusaka ampuh kegila-gila banjeng kepara nyata wis ngerti kondange Alugara sampun pusakane Pak Mandura pira cacahe 2 1 Alugara 2 Kyai Nenggala paringane sapa nun paringane sapa Sang Hyang Bathara Brahma lah dalah cah bagus tenan cah pinter tenan ngerti marang sejarah syukur yen to pancen kowe ngerti karo sejarah Alugara yo iki Alugara junjungan kowe iso njunjung Alugara kowe mboyong Pragotawati ora iso njunjung Alugara bali nggih Raden menika syarat serananipun pripun Yang nek cara aku wis tekan kene njajal ketrimaning urip nyuwun pangapunten paripaksa kula nyobi nggih wa jobanen cah ora pengalaman
Lah wong tangane lunyu, lembetot keseron, malah mrucut gontal. Ayo diusar-usari apa men to. Seret ngono lho. Tangane kemringet kok mbetot Kyai Alugoro. Ngono ya kejengkang tenan. Kontal wonge. Ayo. Mangkahangro sesumbar lindhu bumi gonjing gumaludha kuntur ketup. Wah, Kakang Udawa, ih kula ingkang sowan sinuwun. Lah iki sapa noman bagus sing ngarepamu? Mugi andatosna ing kawuningan menika anak kula pun Joko Udawanta. Lho dalah jagat dewa Bathara jagat pangestu Ngkara. Yen ngono pancen wis watara suwe. Aku ora sowan marang kepatihan Widara Kandhang ketitik nganti Kakang Udawa duwe putra semene gedine wae aku ora ngerti. Wah ya syukur Kakang Udawa yen to pancen kaya mengkono. Aku melu seneng, aku melu bungah. Iya. Matur sembah sewu nuwun sinuwun. Lah wigatine nderek mupu sayembara. Oh lah dalah. Prakuta wonten dawuh. Anake Kakang Udawa ya mupu sayembara. Wah, lah dongake kelakon ya Di. Kowe karaku bebesanan. Nglumpukke balung pisah ngraketke daging sing renggang. Aja nganti bisa malah syukur. Nek tak pepuji, muga-muga anakmu sapa iki? Joko sapa? Joko Udawanta Kakang Pragu. Ah, Joko Udawanta iki iso judhu karo Pragutawati. Ya minta jaluk kaya ngono. Siji, pengangkahku pancen kaya ngono. Angka loro, muga-muga sarana isana ingkang mupu sayembara iki iso nyirep marang kahanan kepatihan lan negara Mandura. Menawa dipun parengaken kula anyobi sinuwun Mandura. Ya, maragake cobanen. Nang aja serik rasamu, aja nganti kogel kagelan pikirmu. Yen to kowe ora kuat tegese kowe kudu ngalah. Kowe ora mboyong Pragutawati. Lho iki ngestaken jauh sinuwun. Sigra cancut taliwanda sang Joko Udawanta. Nalika semanten mandeng wujuding Kyai Alugoro ingkang sakathahing para nalindra datan kuwawan junjung pusaka Mandura parandening mangke kaya ketrima gesanging sang Joko Udawanta duwe cinandak asta tengen Kyai Alugoro den junjung persasat kaya ngumbulke kapuk kaget nata Mandura Prabu Baladewa. Tobat. Wah. Waduh Kakang Udawa ora ngira babar pisan. Lah kok jebul semono kekuatane anakmu. Kula piyambak malah mboten mangertos bilih anak kula katampi anggenipun mupu sayembara sinuwun. Waduh ketitik akeh nalindra ingkang rawa birawa digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ewa dening junjung Kyai Alugoro ora kuwawa. Lah kok dadi mung nuwun sewu ora kok jeneng ngemengke kalanat majamu ning iki ora kanyono-nyono to. Mula tembungan Giri Lusi jalmutan kena kinira. Praguta, anakmu kecekel polisi. Hei kowe. Ana ratu rung rampung ngomongan kok disambung. Lha niku kaget. Maksudipun anak kula kecekel sinten?
Lho anakmu dipek karo Joko Udawanta iki anake Kakang Udawa. Wah, yen ngono padha-padha sedulur ya. Yai Prabu Kresna, kula ingkang tansah tata wuntat lampahipun Joko Udawanta Prabu. Wah, syukur-syukur. Ya ora memper. Wong dasare mbok tutke. Mula ora aneh yen to kesawapan kekuatane Yai Prabu Ndarawati. Matur sembah nuwun. Lan aku uga ngaturake panuwun lan Yai Prabu. Dene wis tanggap kelawan Sasmita negara Mandura merga saka anake Pragota, ya ki Pragotawati nganti geger akeh para raja Nerpati. Nanging bareng ana ingkang sepupu sayembara njunjung Kyai Alugara wekasan akehing para nalendra padha bali waranegarane dhewe-dhewe. Ing mekaten Kaka Prabu namung nderek mangayu bagya. Kakang Udawa wonten dawuh sinuwun. Aku melu seneng melu bungah. Ya muga-muga Joko Udawanta dadi kekuatan negara Ndarawati yen perlu mengko bakal tak paringi pangkat yen ora bintara ya tamtama minangka prajurit negara Ndarawati. Oh iya.